Lah, Mbene apa? ya sing penting kan Mbah Kakung sianku nak Mbah Kakung anu to saged crita kalian Mbah Putri nak ngoten. Lho, medal ngoten iki, lho, Mbah, mboten medin-medeni. Jadi Mbah Putri nak didalne ngoten iki mengke tenggorokane enteng lho, mulo tak coba kalian Mbah Kakung riyin. Lho. Lho. Lah kesane medal ngoten iki, lho, Mbah Kakung asli niki, lho. Taruh tak pijeti. Lho. Kasih to, Mbah? Anu Mbah tentrem kok. Oh. Nggih to? Lho, Mbah anu mang pirsani lho. Alon-alon ngoten niku Mbah Putri. Mang pirsani. Lah mengke Mbah Putri saged crita kalian Mbah Kakung saged crita kalian Mbah Putri. Rasane niki agi pertama ya. Lagi pertama niki kok. Lah ngoten lho. Sing mijeti anake lanang dhewe lho. Kandhane kok. Sing mijeti anake lanang dhewe lho. Lho iki nyate yo men sehat Pak kok mulo tak dalne lendire ngoten iki ya pripun jenengane lho. Lho. Lho medal lendire lho. Lah nggih gurah nggih ngoten iki lho. Nggih, gurah nggih ngoten iki. Lho amet sewu. Mboten diogrok-ogrok pripun critane wong kok. Mboten Mbah Kakung mboten tak ogrok-ogrok penake kok ngene kok lho.